Mas Uncek. Uncek. Moga Mbak jumenang. Aku kelingan dan ketemu banci ngene iki. Napa? Ketemu banci nek Solo iki suambate ngaruwara lho. Suambate piye? Tengah wong ngene suambate ditakoni wis payu purung. Suambate kene. Aduh udah malam dapat satu item lagi. Item-item. Piye Mas? Oke. Oke piye? Ngene iki lho. Nek anu Mbak, ngene lho salam. Jadi salam saking sinten. Saking sing nyelentem niku. Oh, salam balik ya Mas. Yeah. Mau bisik-bisik, mau bisik-bisik aku neng kono. Salamno kanggo kae Mbak Jaslin ngono. Salam. Salam balik. Salam love you. Dijejerke jenenge jodoh ki pasuryane kan mirip. Mirip pasuryane. Nah, Jaslin iki ya kita yang mirip karo kae lho. Mirip sinten? Oh, Mas. Kae lho, Mas. Mas. Mas Edi. Ya, semoga jodoh ya sama wa. Amin. Amang bisik kowe ta, Jak? Nggih, bisik enten mulih. Kulo kan lungguh enten mriki wae. Muen ngadeg salamno kanggo kae ngono. Ha iya. Wis tak salamke. Salame piye, Mas? Hah? Salame piye? Ya, pokoke salam. Salam. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah. Layak to layak ket sore iki mang pang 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 pang. Ora fokus pikirane jebule fokuse ning Jaslin to. Kan lo gondang niku wae. Heeh. Lo gondang niku liyane wae ngono kuwi. Kene mumet mikir kuwi. Kuwi lagu kuwi yen ra yoga tuwek ora iso ngono jare. Ngecene ra ukur. Ya ini anu ya rapopo tadi timbang sama Mas Edi. Edi. Oh Mas Edi. Timbang ngoyak-ngoyak wong wedok ora tau kecekel iki. Aku wae Mas aman. Aman karena aku Mas wis to. Jamin. Wong ra di anak kowe panti asuhan akeh. Penting nyaman. Iya, penting nyaman. Cuma tempatnya beda. Penting nyaman. Heeh. Oke. Mbak, dalam podangku ya. Asli dari sini ya? Sanes. Oh, aslinya saking Ploso Kismantoro Kabupaten Wonogiri. Wah, lha kuwi wetan. Ki Wonogiri. Wetan banget ya. Kenang karo Dani ora? Oh, nggih. Nah, Dani mbiyen rabine sing lamaan sing mayang aku ndi. Oh. Nggih, Dani penyanyi niku kanca kula SMK ini. Oh, alah, Mbak Dani. Dani. Asli Wonogiri to? Asli Wonogiri. Tak kira iki kok guyangan sanes boten lho. Ora ngerti aku. Aduh heran ya. Nggih. Di bapane riyen nggih podhang kuning. Nggih. Nadyan wujude mung peksi ya sapa sing bawa ngono. Mas Edi. Mas Edi. Mas Edi. Mikir kan. Ya Mas Edi jare arep bawa ya. Ya oke. Mikir kemarem. Ya mikir. Ya mikir. Nah. Ya. Pokoke. Nadyan wujud nang. Eh, kowe gelem omik neh, Cak. Nah, kowe kudu tanggung jawab. Iya, heeh. Nek timbang oyak ayuk geseh karo rada nyedak rene piye-piye. Ayo, Mas, kene lho, Mas. Gen semangat kene lho. Nadyan wujud emo. Banci ngono. Banci. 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 Kok ganti nang apa-apa? Nadyan wujud emo banci ya. Ampun, Pak, ampun, Pak, ampun. Hah? Orang apa-apa? Aku yang duwe peksi lho. Iya, mari cowok cik urip, mari cowok. Akawe taline. Akawe taline. Akawe taline. Malah kaya jula-juli nano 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 nano. Ya nang bering ngasih tipis ngono ki senengane banci lho dia. Gua mes aku mentolo tak akawe talineng rontong nano nano alus manis merati sak cek-ceke pengrawit iki suarane apa
Ya kowe nyedak ora ono ben semangat kan nyedak to. Kowe karo bisi ono kata-katane. Nyuwun apa Mas Edi? Nyuwun apa Mas Edi? Nyuwun apa? Nyuwun apa? Nyuwun lewek napa pripun? Ngersake mboten Mas. Dalem kan Mas. Dek wis nyelok dek wis kan. Ngersake napa Mas? Kopi, susu, napa teh hangat? Jahe mawon. Aduh jahe. Saya tak golek sik ya Mas. Eneke susu itu. Ya. Truk prangko. Hei, ora kuwi, kuwi Sri Huning. Wasu wengo. Pokoke kudu nganti bener, please Ben. Nah, nganti kudu bener. Wasu kan kula ono. Rasa dredeg dicedhaki banci. Baca Slin, dalem. Yen kono rapas sih ya kudune kowe sing ngepas. Oh, nggih, kowe sing ngepaske ngoten nggih. Nah, ono. Sing kono rapas kowe kudu ngepaske. Nggih. Baca sampean Mbak Jaslin. Nonano. Golek isi podang kuning Jang Driwon sama ada perono ada perono onji ada perono nah di sawang komburi ki bayo kaya gitar Spanyol kaya bareng diwalik walah metu klonrunge terus Mbak Jess iki lho lah mentul iki subalan nene suara lanang genti nggih nggih sik rien anu mapake rien mapake mapake kepiye kan enten trike ngoten niku lah trike kepiye to nak cewek kan dikempit wih, nak cowok iki dibegangke ngoten lho oh ngono to yen cowok dibegangke begangke nggih nggih sepinten to semeten ipo bunga ing atiku weda anu di genti to genti pon ngono lho nyanding pisa dati tombo Jess dalem saman mau kuliah Jee weh wonten wonten isi jurusan apa? Karawitan berarti jangan kenal kali sing ngendang pak dosen nih ya Allah kenal banget niku guru dosen kula pak nggih mengkelek nakal saman lewek mawon oh nggih siap siap nggih mengke kula lewek-lewek nggih bubutono nggih ketemu dosene ora kerasa nggih jajan lho nggih seneng banget ketemu kalih panjenengan pak Langatan. Nggih. Nggih, nggih. Apane namung napa nonton teng YouTube ngoten niku. Terus sidane dijak mayang. Lah nggih, ampun ampun kapok. Budi matur suwun nggih, Bu. Ampun kapok lho nggih. Mboten kula malah seneng mut belajar wonten mriki. Teng anu Solo kos napa nglanjo? Ngontrak. Oh, ngontrak. Nggih. Tunggal dalem nggih. Oh, ngontrak kali Pak Dosen. Oh. Wah, lah dodo iki jer lora lorone jebule musuhe iki to. Iyalah. Oh, layak kok. Jos pokoke iki. Berarti pun iso nabuh ditengan. Nggih, sithik-sithik. Sithik-sithik nggih. Mungkin lek jenengan iso ngendang kaya Pak. Pai kursus sing secara anu mendetail privat kali Pak Dodo dosen niku. Mungkin kula privat teng griyane. Ha nggih. Sing di privat iki sampean. Nggih. Pak, Pak Dodo. Heeh. Mengke di privat nggih kula. Ah, apa arep musuhan karo Edi? Lah kok saingan? Heeh. Sing Jaslin karo senenge karo Pak Dodo. Heeh. Edine nyenengi kene. Wah,
Jadi ya suci-sucitan terus gue bang telu ya. Lo tegesi seneng karo kabisane. Nggih. Pengen ngajari jalan tem. Jenengan iso ngendang saya hebat melih mengge terus bar nyanyi terus neng kendang peplahan kendange genti wah saya elok tenan mengge nggih bismillah latihan rutin latihan golo Pak pripun Pang latih mengke Pang dilatih Pak Dodo nggih pun to niku piyai lomo kok ngelmu niku paribasane risok glogok banyu ngejun dijaluk sak wae-wae digekke nggih siap ngoten nggih siap-siap Pak dosen nggih dah ngarai ngendang terus marai komburi dan masuk pik, kalau aja di pik lho Pak ya garap tayub ya ya cak ya karena Mas Yadin terus lagi dangdut ya. Mas Yadin itu susah, santai tuh Mas Yadin. Maga? Maga, kayak mari cowok, maga urip aja. Iso aman neng omah, wis ora krasa. Kalau yuran anggule iseng tak sayang. Mepeng mepeng mikiran jantungku, gule ini krasa. Iso Jono KPK kodang kuning sampun ngatur menika. Mas Anto BPKD Korwil Caruban Madiun monitor siap. Untuk melatih, oke siap, nikmat nanti, ditunggu. Nah. Ora fokus kok.